Niken milik Mas Akbar. Hehe. Haha. Oke. Aku kikuk barang ini lho. Ora aku tegese hari ini maksimal ngono Mas. Lah ya kaya maksimal terus. Aku tenan ngerti sampean karo alah ya Allah eling nom-nomanku biyen. alah kemiren we. Cek kemiren nyapa to? Lah aduh no jangkauanmu ya aduh. Aduh piye? Lho Mas Akbar nika normal kok. Lho. Lah sampean iki manusia gak urut e. Lho, Iki ngece wong ya Mas. Ora Kan ngece. ngelone Mas Dodok ora normal. kasunyatan. Kenyataannya piye Mas? Lho nek wong normal niku Heeh. kepala, Kepala. Gulu. awak, sikil. Sikil. Lah nek Mas Dodok. Lah niki bar kepala bablas awak gulune ra enek kok. Kudune nganggo gulu nggih pantes-pantesan. Mas, Eh? sampean nyawang tenanan Mas. Lha iki gak gulu, Iki gak ketaran. ketara ya apa kok ketara lho ketara. Kaya pantes-pantesan tok. Pantes-pantesan wong ki yo Nek duwe gulu. gulu diceluk penak celun. Met kok met. Dalem. Tuh, ya aku ya padha. Ora. Piye? Dok. Dalem. Lah kok awake katut dok. Iso kowe muter ya. Iki Dok. dalem. Sepurane. Ya apa? Kakean gaji. Ya Ya kuwi omonganmu lho. sing cetha nyanyi ora pas lho. Nggih. Boyo iki enek bintang tamune. Pripun, Dik? Sing diantu-antu nggih niki. Nggih. Ngono. Mulane boyo dijengkarne. Nggih. Mboten napa-napa Mas. Sambutan. Ngoten nggih. Oke. Jono, los. Oke. Bebas berkarya. Yo. Weh, Beda, met. beda. Aku ora ngerti nikan iso kinyis, kimplah. Kayak butuh gule. Kiblah itu tuh gule. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Lagi adik-adik bareng. Adik-adik dan adik-adik di sini yang juga bahagia. Langsung saja tak panggilin artis cantik yang sangat istimewa. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada keluarganya. Lah dalah. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada saudaranya. Artis yang mempunyai panjang kaki 7 km. Wah. Dan artis mempunyai panjang tangan 5 meter. Siapa dia? Ya mesti sing sambar bledek ya. Kowe iki lho tekan. Ayo disambut. Ya tak panggilin artis cantiknya Jawa Timur, Indonesia, Asik dan Kediri. Cow! Yo sama-sama kita kasih plus yang beri untuk siapa lagi kalau bukan si cantik. Nini pele. Suwen we. Niken sali lali ta we. Niken. Salidri. Kontindri. Soalnya saiki niken akeh. Yo, gono mana Niken. Saritem. Kita sambut Niken Salidri. Tegane klopo ijo. Artine Bejane suk yen duwe bojo. pantun nek. Met piye met? Apa kok takon aku? Iki lho enek Mbak Niken. Aku anane aku nggak menjauh. Kowe ngerti? Kenapa? Aku wis gak ngarah duk to. Kowe gak ngarah Aku bagaikan kodok merindukan bulan. Iya toh? Aja ngono kan, aku wis di bojoku. Wah, alah bagus. Kamu serius gak mau sama aku? Alah. Serius apa? Kok sok fitnah ya, sok goblok ya. Sik to. Lah piye kita? Sing Menang. Galak men to, Mas Dok. Sampeyan ancen garangan cok kira untuk galak ngerah wong wedok. Saking mundine wong. Dari Madiun. Berarti mau piye ki mau omonganmu? Gelem ora tenan, Iku kono piye? Cemburu. Oh. Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho sing. Alah, aku kok berbisik-bisik. ya toh, tak padha omong. karo nyepele sampean Mas. Nyepelek Iki aku. jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. Nek nyen sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki trek tanduk rese trek. A minor Mas. Waduh. Lho Mas Kok sampean. ya genah A minor barang. Sampeyan iki wong lanang iki kudune bres karo ngono wis ora kena. Ya jaban koyo ngopo. Iki jenenge combe to Sen.
Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa? Meneng. Sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan Apa iki saknyatane tresnaku ya amung kowe wong ayu sing ana ati. Bajingan. Kok adur perang. Aku wae ora wani. Mas sabar ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas, Mas sabar. Aku wae ora wani. Sabar, sabar. Bocoran ndok. Bocoran ndok. Pak Bupati. Piye to? Gagal nek diatet-atet. lah timbang Kowe kurang ajar. lah timbang terjadi perselisihan. Aja terlalu ngono. Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? Kaya gendong gabus, enting. Mangano. Enting ora kaprah. Awake iki lho kok. Cing. Mak gua. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa to ya tujuanku siji. Piye? Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggal ngono lho bar. Lah kok ngono anu kurang ajar. Iki yo Sabar Mas. Beh. Beh ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo, pikiren neh lho, Nduk ya. Pikiren neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Heeh. Iya ta? Heeh. Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Engko rene ajine. Kok iso rene ajine ya? Piye? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho, lah kok kuruwi sapa? Oh, kurang ajar. Sabar, Mas. Jojoh keris. Sabar kok. Kiai pulang pergi wis. Sabar wanine karo cacil ya. Ya. Kok kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. Ngejak poli e. Ayo. Ora apa-apa blangkone kono remu awis to Mas. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa? guyon-guyon. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Duh rene. Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misalnya sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kek ngene-ngene barang. Wes meneng ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Anggapan- Tapi Mas Akbarku tinggi. Ya Lah ini cetek kok. Wih anu kowe. Pertama kali Wih, Akbar saya pas diabetes. saya cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes e. Wong arep roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku kependekan jarene Niken. Oh. Iya, kamu kependekan. Ya masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, pengen tak dhuwur. Nggih no. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki piye? Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Coh, Aku mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuwate mbok ngene-ngene. Kowe ora persneleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Persnel. Kok persneleng piye to? Wong ayu. kene Mas Dodok. Wong ayu. Sak pira, Mas? Sak meter. Di sawang dijal kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susatra ning batenku. Wong bakal Krungu. santap Wong bagus ora ngempet. hatimu. Ya nek sinden apa dipangan tekek. Tresnaku tulus rening kalebu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna. Kentalku kok kompong ta rasane.
Maune gak ngene. Ora apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngeterkan paket, Pak. Iki ganggu setan sok iki. Paket dari mana, Dek? Ladalah. Lazada kok Lazada. Lazada. Lazada kok iso. Darene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok en. Rekoso. Jaran kok kayak babi. Lho. Nikan ya ampun Nikan kalau ngomong suka bener deh. Oh, kekerasan dalam rumah babi. Kok kayak babi. Kamu tahu nggak kayak babi pink? Kamu tahu pakai enggak? Iya. Plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ero. Suarane piye, Bab? Suara. Lah kuwi lho. Ya kuwi. Kowe terus alasan dadi apa-apa tau pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi babi. Ora apa-apa penting selamat. Tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh. Lho. Iya, lha nek wong dem-dem kuwi. Ora enek ngene kok yo. Babi yo entekno iki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon, Mardika mawon. Oh, ngerti kok napa niki Apakah datoke? ada permintaan Belum ada. Kang Mas Belum Raden, ada. Mas Akbar, Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Masih aku musik lho, ya, kena. nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku yo Umi karo Abi. Loh, gayane. Lah kowe apa panggilan mbek bojomu? Siti Badok kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? Ya karek aku toh. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa rene berat aku. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Oke. dhewe. Lah emang kalau yang bagus apa? Apa yo yang ngono kuwi. Terus Jawaban dalem. Yang Ya. dalam sayang. rungokno Met, rungokno. Sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi ken. Kita kelainan ke Sayang. Lah yo Mas. Ayo cium sayang. Iki apa to? Wis sak paten iki tenan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas. Siapa kamu? Dicium apamu? Masuk Dia mau dicium pipiku. Bres Mas kalau bocah. Anu Mbak, anu. Masa aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu. Dicium-cium gini. Heeh. Loh, Mas sama dede ngene. Apa? Cengki kowe Mas. Sampe mau dipiye, Dik? Dicium-cium gini. Gini. Heeh. Alah kono dhewe yo ngedek ae kok. Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jane sengkuni. Lah ya bolone sapa to? Aku boleh dewa. Bal tuh. Ayo mau menghaturkan apa Dik Niken? Menghancurkan. Menghancurkan. Memang cinta itu Apa ya? Oh bebas nek jenengan Bebas. nyanyi, wow wis jan. sampean anggere nyanyi wah piyayi mriki pun seneng sangat pokoke. Nggih. Oke kalau gitu. Monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Terus Asmara. ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niki mawon. Lamunan. Nah, menika. Engkang ajeng nyun sewu ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. Monggo. Lamunan. Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. Judi piye to kok judi gitu. Iki ngawur. Aku mbayangno Monggo, Niken Mas. Salindri nyanyi. Lamunan ya. Nggih. Judi. Mas Markaban. Wis lho. Iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge? Subeki. Apa gak mantan bojone Mbak Nela kae ya udu kok ya. Oke cak sotek iki anu kawe ya iki. Dudu wong kuwi Sukri kok. Apa lagu sing terbaru kuwi? Oke. Iya. Bareng bersama Asta Beratanya Siap, Indonesia. Wasai. Ayo Cak Dodok. Goyang kembali tipis-tipis, Bro. Sing duwe ayune sak Indonesia coy. Niken Salindri. Emerine loro ya. Emerine. Sampun jekar saking sasana pawiwahan sirat Romantis mojo iki. temanten kekalih. Kita jadi mantan Mas. Cepet Mas. Ayo MC. Ayo. Wah, Sampun kawis tinggal iki. temanten putri ingkang Ayu Sulistya Warni. Wah, iki. Temanten kakung sajaipun kadosta carang ingkang
ngenyek. Oh padake carang aku. Wis kuru ngono to. Heeh. Kados Raden Janaka. Janaka. Kanthi pangajak mugi temanten sarimbit dadi Kok temanten. gak enek musike to? Lah piye dikei asil oleh apa piye? Mosok manten asul oleh lho. Lah pantesen apa? Anu musik no. Heeh, musik. Pindo pas. Nganten koclok. Nganten kok pindho Ayo. Ayo maka anu Nung ning nung ning. Wah, iki. ya. Oh dadi anu kok gak enek tragedi ngidek telek. Lho kok Idak ndok kok telek piye to? Iki dadi apa perias? Perias. Oke, lha ke. Aku kan dadi panggih no. Panggih. Aku kan mbak ini kan kok kene salon to. Hah? Oh, aku ning kono. Wedding. Periase anu sinten jeneng ya. Wedding. Mbak ini kan kok kene Mas Akbar kok kono. Temu manten. Aku Monggo. kono. Kanthi ungilipun kodhok ngorek. Sapa Anu dikar ki kaki utama apa wae? latihan ya Mas ya. Iya, latihan. Kurang seminggu hari H kita Iya. menikah. Umpamane maksudnya. Wis karek kono. Ya aku piye ki? Wus dumugi wahyane mangsa kala. Dumawahing kodrat pingundi wahyune ilahi. Ngantem beras kuning aja sampai kalah. Iya. Gua ndak kalah karo wong wedok. Saya caket lampahipun temanten sarimbi. Hage badhe nglampahi panggihipun Sri penganten. Ning gemplang apa, Mas? Ning gemplang apa? Temanten kakung. Beras. Ngantem beras kuning. Mantep beras kuning. Temanten kakung ndodok sungkem marang temanten putri. Dul. Walek sing sungkem ki wedok. Ora. Sungkem iki sing wedok. Manut apa ora aku ndobel lho iki. Iki piye manut apa ora? Manut mawon. Anu iki ning nganten modern. Manten kucluk. Lho iya ngono dadi sing lanang sing Iki mau wis sawat-sawatan urung ta? urung. Urung sawat-sawatan Wis sawat gendeng. Lho kok sawat gendeng ya. Terus iki piye manut kowe? Temanten putri syukuripun dipun wijiki kaliyan temanten kakung. Urung idak kok iso dijiki piye. Sasampunipun hang lampahi pidakan Heeh. tigan. Anu ndoke idake lho. Lho Idake. ndoke didaki piye to? Ndoke idake. Tes. Mosok Ora tau ngerti nganten. Kok ngaleh? Lah sering idak ndok. Oh iya sampean dalang kok ya Mas. Heeh. Lungguh Mas tak genteni. Kok malah galak? Malah iki no mantanku malian. Ora apa-apa lemu ki penak ra sambut kono kasur Temanten nglegat Kamu gak mau Sarimbi. jadi mantan mbak aku to, Mas? Loh, iki piye posisine? Tawakili ya. Oh, wakili ya. Oh, Teman- mudah cetokan ora. Tok men dari Akbar. Iya, iya. Iya. Muga-muga seterusnya ya. Ya. Terus. Temanten kakung sampun kawis tinggal melarat. Mboten gadah napa-napa. Ki mantene dok mripate piye iki? Temanten sami simpangan. Kawis tinggal kados dam truk. Gak petuk, gak petuk. Gak petuk. Kudune piye? Petuk. Petuk. Blok goblok. Ngono nanggap MC. Biasa itu ganjing sikilmu. Wis sing rabi paski piye? Temanten kakung saha putri menika riyen dados paskibraka. Panggihipun Sri penganten kekalih sungkem le. Mas kan suami istri, hormat, rek, selesai. tegak, rek. Temanten putri dan putra hadap ke depan gerak. Mana matamu? Tamu dewe. Sing kaya pasti berantem mata. Ini mataku. Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Satu-satu. Ini matanya mana? Ini mataku. Kok kayak sentolop toh? Mataku. Ya ya. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana? Golek kesempatan MC kaya gragas. Lah aku anggitku ora bendino. Iki lho sapan malam pertamane kok. Malam pertama sapan. Malam pertama tak genteni aku. Piye to ki manten gota gede bareng penake kono Lah iki. kok kowe gak kuat? Oh, Ah. kene wis nganggo jamu tetes kok. Ayo bare mumpung urung ya. Iki lho musik ejek kok. Ora. Siget sawetawis menika wancinipun temanten Lungguh kursi. nggih
Kursi, wonten ing dadi kursi. kursi. Kursi dampar kencana kene kursi. Dampare manten, kursi manten. Ah, borongan piro to ya. Lah ngono. Lah, ngono jadi profesional. Nah. Iki jenenge romantis totalitas maksimal ngono kuwi. Hei. Kok kursi kurang ajar. Hei, kursi. Kamu kenapa? Jungkal. Walah. Kok tak rokok rono tang. Anu ngadeg dhewe, Nduk, ben aman. Wis ya, bar ya mantan. Wis bar ya, Pak. Duduk Dek kan. Iya. Wis manten iki manten cara adadi iki monggo. Alah niki tok-tokan mboten tenan kok ngoten kok nesu-nesu mboten apa. Tapi mau tenan gelem ndi? Gelem. Lah yo games kok. Sapi ya kok ya. Yo, nanjakne sinten. Salat Sinten? sinten Mas? Tak goleke sing sak babak sak musuh. Mbak Denko. Mbak. Yo. Oke. Menang sempat ora to? Kita sambut Denko. Disapa. Heeh, kuwi lho. Tak golekne musuh neh, heeh. Ah, lek mang Mbak Niken wis enek pasangane. Iki digolekno pasangan awakmu. Disapa Mas Komet. Heeh, ditakoki men, ditakoki. Mbak Nyen Sewu jenengan uang. Lho. Paring asma sinten? Paring asma sinten, Mbak? Aku. Nggih, nggih. Hah? Sampean paring asma sinten? Aku mau Nggih. numpak mobil. Ah, Oh. modar kowe. Rene numpak mobil. Oke. Tuh. Awale ngono, berikutnya engko pas. Ngaturke napa menika hari jadi Kota Nganjuk yang ke 1087. Mbak sinten, Mbak? Aku. Nggih. Wis mangan. Oh, modar nggih kowe. syukur, nggih nggih. Modar. Tuh, rene. Kowe iki lem nakoki kurang halus, ngaliyo. Iki parah tuh iki. Nyuwun sewu diajeng. Dalem Kang Yo Mas. penak ngene lho, Mas. Enak kowe ngono lho. Terus cangkemmu kongslet wae. Nyuwun sewu, paring asma sinten Oh, nggih diajeng? kula niku Deni lho, Oh, Mas. nggih, Mbak Deni nggih. Heeh. Di dalam saking pundi, Mbak Deni? Saking Guyangan. Hei! Wah, iki milik umum iki. Loh, Wah. jenengan kok ngertos to, Mas? Aku ping pindho rono kecelik terus. Lho, sing gawa topi ijo kae, Mas. Gowo kalau garangan gurimu lho. Antara bakul topi yo. Ha, nek takoki penak ngono to, Met. Wah, Wis sing kira- halus to, basamu sing halus. Mbak 250 purun. Apa kowe? Anu saking pundi, Mbak? Pidalem saking pundi? Moh, Mbak, mau ya Moh. apa? Aku gak tau apa-apa iki. Jenengan daleme pundi ngoten lho. moh aku moh. Oke. Moh. Lho, mau kok oke piye to Ngomong iki? oke lho. Wis gak nyambung ki bolot wedok kita ya. Nyuwun sewu diajeng wau. Nggih dalem-dalem, Mas. Dugi mriki wau jam pinten panjenengan? Ya Allah, kula niki mau jam 3 sampun